Ya. Mendah boyo yen to sida urip lan nandika bagya mulya jur lair putri Sulistya ora bisa nyuwana dika kang wis ana. Oke. Astaga. Telaske. Mendah boyo yen sida urip lan nandika mesti bakal mulya selain putri Sulistya tor bisa nyuwana dika kang wis ana. Matur nuwun Matur nggih. nuwun. Heeh, Mbak Aulia. Berarti ngaten iki nek tumut kula 3 malam nenten iki bubuke teng pundi Mbak jenengan? Bubuke tengah diboyo. Oh Ngadiboyo nggih pun. Nggih, kalih Mas Rijal. Boten maksudnya kan geriane anu celak kalih Mas Rijal. Jal wis jam-jam ganas jal. Selamat pagi. Nggih, pagi Mas. Ya. Ya saiki anu atur panglipur bawa. Dredeg. Ora apa-apa. Derek ajar nggih. Ora apa-apa. Malah aku kurang ajar. Apa wis bebas wis latihan, go latihan. Pangkur. Pangkur. Nggih. Pelak nama 6. Ya. Mengke nek salah langsung digetak mawon Mas. Mboten. Biasane nek ora pas sih malah sing ngepasne sing wedok. Ning mali lho iki, mali lho. Ya ya. Ya. Maksudnya tembang niku lho. Mingkar mingkuring angkara gah aku. Kok malah kayak Mas Hirman gah aku. Gah. Akarana. Yo. Akarana karenan mareti siwi. Acara santai ngene iki dienggo latihan mental. Heeh. Aja wedi, aja ndredeg lho, Mbak Dewi. Ponek. Pun ndredeg. Wong buparsinem mawon tali geni saged lho. Ukurane kok tali geni lho. Wes, tapi anu ae cengkoke ya wis ngepop ae. Kobar tali ning. Iya. Yang manut karo garapane ya. Iya, heeh. Lanjut. Sinawang resmine Iya. sing nopasino
Terlibat ora? Anu Hartini. Ya, terus Putri Panggang. Ya. Mereka tarto pakartine ngilmu luhung Kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji kok iso tambahi macanan iki lho. Mong sliramu. Ani ya? nggih Ya. mong sliramu kang dadi mani ing kalebu Indratno kang katon nyat langening kalang jaman dan palamuntar Teruske. Mbak Aulia. Ya, jumeneng, Mbak. Ya, jane kakak tingkatku. Ya. Sepati mboten? mboten sah Waduh, terus. mandiri kok kene bonek kok kene Ampun kapok tumut astabrata nggih, Pak. nggih
ampun kapok. Kula nggih nderek belajar lho, Mas. Sedaya belajar teng Nggih, mriki. belajar golek duit. Sedaya belajar. Tapi pripun kesan-kesane sementara melu Astabrata pripun? Heeh. Kesan-kesane. Enek kancane sing nakal ndak? Mboten, sejauh ini masih aman-aman saja. Mergo durung serawung kalih kula jenengan. Oh, ngoten nggih. Nek serawung kalih kula maksudnya dituntun piye carane supaya cedak karo Gusti sing murubeng dumadi. Oh. Ya, ngoten lho. Nggih mangke di privat piyambak. Nggih. Kersane berkembang. Iya. Arep duet ta pelan. Joget Banyuwangi ke lape sakit apa. Kayak omongan sawah sak. Ya, ayo nembang, Mbak. Napa wis ya? Nggih. Langga mawon nggih. Boleh, monggo napa? Sambung wanci dalu. Sip. Oke. Wah, iki demen ya aku. Sambung wanci dalu. Kula sakjane pengen duet kalian jenengan, Mas. Tapi sambung. Mboten, tapi wedine viral. Mboten ora apa-apa. Oke. Sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu mawon. Anu. Langsung dijujuk bawane sing wingking piyambak. Ya ta? Nggih, sik kula tak ngrepek. Terus duman wis duman. Anu piye kae? Aduh apa kae sing terakhir sambung wanci dalu, heeh. Napa dicatetane niku? Ganti yayi sambunga ing wanci ratri. Niku to? Nggih. Pun Kakang Datanendra. Heeh. Sing terakhir niku? Nggih. Nggih, heeh. Nggih, po nggih. Nggih. Lah nggih. Ya wis sing gawane Mbah Sukron jane mboten niku jane. Oh, Tapi mboten sanes. napa-napa, heeh, ora apa-apa. Ye, Napa Mas sing karya usada? anu sing apa Mas Heru? Wonten catetane Mas Heru. Nah, niki lho gambar niku lho. Mas Heru mawon nek ngoten. Oke. Ya. Gambarmu Gambarmu. ndak bisa no. Lho, anu cakepane beda. Mboten napa-napa niku gambarmu uga ngiglo. Nggih. Gambarmu Ngiglo. ngeglo. Oke. Kan niku Duh. kan satu kecamatan toh. Satu kecamatan, satu desa Satu desa nggih, satu desa. Yo ora to, Mas. Enggak, tertib kok Astabrata. Sampun nggih. Sampun, heeh. Ya. Terakhir yo. Anu Mas Heru karo Dik Sinta yo duet. Heeh. Terakhir. Duet dan Asmara to? Ora durung. Kok wis dan Asmara. Iki lakone wis cendak kok engko kari. Ya. Ini lagunya apa, Mas? Bebas. Nyuwun apa? Apa bi? Duet tembang kangen. Apa ya enaknya ya? Apa ya? Pakai gamelan apa enggak? Musik ya kena, musik. Musik. Bujaning sih. Oke. Sisa to sin Mbak? Apa? Arjun. Aduh. Isone Rokok pap. serempek, Mas. Kerinduan. F. Oh, Ya, jadi Kandas. Nyawer pura kok so. Bengok lah kan gatot bebas. durung gati kok niku.
Terus ya. Ya. Mas Heru ditanya nih. Ya itu. Iya. Oh, enggak sah. Delane centengmu. Ngap, benar Bu. Yo ngalah. Anu, panitiane blobo. Blobo. Diweni panganan terus wetengku jebrot. Wo penyebabnya centingnya udar anu to, maem to. Iya. Tak kira di maem. Gak. Yo, Maksudnya tanggal 6 Mas. oh tagal. Nah, ngene iki ngene iki sing menghemat ngene iki. Ora bar ngene dientek-entekne. Tabib. Tabib. Bukake tanggal 7. Iya. Tak umumno pisan. Apa? Ki kok ngene sapa? Wah, matur suwun nggih. Ki asli gak ki? Wah, asli. Asli sih stok dingnya. Ya. Lho, aku ngerjekeni to. Gak situ gurine. Piye to? Ayo Mas Tris. Iya. Siap. Asta Brata. Suka. Suka. Ada Dek Sinta.